guru kongso tetep katya butula. Kuku sing dupa kang kumelun ngening kang tiasa ngapake kawengku sagung jajahan oh nanging sanget hangi kipi Sang Resi Kanaka Putra Sang Resi Kanaka Putra kang anjok saking wiyati oh
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lelenggahan saha wilujeng pepanggihan dalu kalenggahan. Sesarengan kula sakonco campur sari supranada ingkang wijil saking Karang Gandu. Gembolan kerja karangan nyar tentram. Kapimpin panjenengan Bapak Ranto kundangipun babagor. Dalu kalenggan dari binya saged sowan tinimbalan panjenengan Bapak Tugino Gotrah Kulawangsa. Kaleres tinimbalan sowan wonten dalem Jati Wayang RT setunggal RW setunggal di Sang Rombo Kecamatan Tangen Telatah Bumi Sukawati Sragen Asri. Kepareng panjenenganipun gelar tasakuran nambut silane ngakrami dalu menika malam midodareni kepareng badhe dhawuhipun Rara Ayu Nini Lestari Widyastuti ingkang badhe dhawuh kalih Bagus Didik Triyanto Atmaja Kakung Bapak Kandar Ibu Sumarmi ingkang wingking saking Gupak Warak Kelurahan Dukuh Kecamatan Tangen dalu kalenggan supranada marasowan nganti widuwati wilangan wonten sekawan. Kepareng kula sowanaken kula tepangaken ing arsa jeng adika sami monggo. Kepareng widowati kasebat asmanipun katuran jumeneng. Wiwit saking pinggir tengen. Menika wonten sowanipun Diajeng Riri Parera mijil saking Sambirejo, Nduyungan Sidoarjo Sragen Asri. Kene cayu taaturi sowan kene. Nah, kene. Menika tasih legan sih prawan dereng duwe bojo Pak Lurah. Prawan umur 40 tahun. Kawan kasep. Karena napa niki teng go duda kula. Ing nomor kalih wonten Diajeng Erin Sabrina mboten asing malih. Menika mijil saking Kotak Supranada. Ayo kawan kotak nang ini seneng payon iso metu bareng suro ning glodak ning jero kotak.
Ingkang nomor 3 Pilangsari Sragen Asri sawetanipun terminal Pilangsari wonten Diajeng Santi Marantika. Gini. Nah. Dene ingkang pungkasan saking Laladan Solo Surakarta Hadiningrat leresipun sakilenipun Taman Juruk ngilecek di mlebet ngaler wonten perumahan Mangun Jayan Vivi Voleta. Kene kulon. Ya maklum obate kuning teh. Sesarengan kula dalem pun Petruk Rengganis. Ireng gagah tur manis. Kepareng derek bingah sesarengan para kanca supranada. Para tamu monggo kula dherekaken lenggan kathi jalan jenggo kanthi mardikaning panggalih sinambi ami datang jo amirsani sowanipun para kanca campur sari supranada. Monggo nuwun kula dherekaken. Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rinengawanis Romarung Pambuti. Mugi katur dumateng panjenenganipun para pepundhen pinisepuh sesepuh. Ingkang agung mastuti dumateng pepayoning kautaman ingkang satu kinapeteng. Para pangemban, pangembating praja satria negari. Ingkang mangga dadi songsong agung. Pangayomaning para kawula dhasih ingkang kinurmatan. Sagunging para tamu kagung wah putri ingkang tansah kula hormati. Dumateng panjenenganipun para seniman seniwati campur sari supranada sedayanipun ingkang tansah kula hormati. Datang kata lumayan dumateng para kadang werdom-dom di sumrambahipun warga dukuh jati wayang sedayanipun ingkang satu bagya mulya. Kawula nuwun mugi kepareng kula semula atur santawis gembel kamartikan panjenengan sami arikalanipun wawan pangandikan sekeca lenggah mboten ateges ing mriki kula ngirangi suba minggu ing tata krami inggih arwatipun kula mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Tugino kinen ngaturaken menggah wigatos sing perlu so atur pambagya rai lujeng awit sekaroan panjenengan sami ing pargyan prasajan dalu puniki. Anamung sadherengipun kula ngajeng matur wonten ngarsa panjenengan sedayanipun langkung rumiyin semangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngaturaken raos puja telah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung dening kalenggahan dalu menika kula dramjan sami tansah pinaringan kalujengan saha kasarasan saengga saged rawuh kempal manunggal silaturahmi nuhun ingkang menapa ingkang dados pamundhutanipun Bapak Tugino kanthi kebaing karajan. Tini selajengipun panjenenganipun Bapak Tugino lumantar kawula ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agung panuwun awit sekaroan panjenengan sami ingkang sampun kersa nglonggaraken penggalih saha wekdal saperlu nderek anjeng kuyung saha paring donga pangestu anggenipun Bapak Tugino margi putra tribun ing kalenggahan dalu menika. Keparengipun Bapak Tugino sekeluarga panjenengan sami kasuwun tansah lelenggahan kanthi mardu martikan penggalih. Para lenggah kakung maputri ingkang satu kinurmatan. Menggah wigatos sing perlu Bapak Tugino ing paharjan prasajan dalu punika sanajan ta panjenengan sami sampun ngauningani inggih karana lumantar serat sedahan utawi jawilan. Kepareng ing pahargyan prasajan dalu puniki kula ambali malih. Pilih ing pahargyan prasajan dalu puniki panjenenganipun Bapak Tugino sampun netepi dharmaning asepuh. Marga suta amiwasiwi ngentas pitulus putri taruninipun ingkang sesilih Roro Ayu Nini Lestari Widyastuti. Putri taruni saking panjenenganipun Bapak Tugino Ibu Harti almarhum. Ingkang kacato krama kalian panjenenganipun Bagus Didik Trianto putra kakung saking panjenenganipun Bapak Kandar Ibu Sumarni ingkang bidalem wonten Gupak Warak Dukuh Tangen ugi maksih wewengkon Kabupaten Sragen. Dene ijab kabul saha panggihipun serat mojo temanten ijab kabul sampun sautawis kalampahan dene panggihipun serat mojo temanten miturut rantaman tasih pinjang-injang wetawis tabuh sedasa dene keparengipun Bapak Tugino panjenengan sami pinjang-injang kasuwun rawuh malih saperlu paring donga pangestu dawuhipun Sri Atmojo temanten kekalih. Dene kalenggahan dalu menika panjenenganipun Bapak Tugino sekeluarga ngaturi sekaruan panjenengan sami kasuwun paring berkah pangestu saha donga pangestunipun. Mugi-mugi Sri Atmojo temanten kekalih anggenipun gebyur saking lelomban wonten ing bebrayan agung ing mangke tansah watut runtut dumugi kaken-kaken sioninen-ninen ugi Sri Atmojo temanten kekalih sampun kaparingan momongan mugi-mugi momongan kalawau ing tembe murakapi dumateng bebrayan agung
migunani dumateng nusa bangsa agami langgung-langgung bekti dumateng tiang sepaipun kali. Para lenggah kakung maputri ingkang satu kinurmatan. Panjenenganipun Bapak Dugina ugi mboten kathah lumpen ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sanak kadang tangga tepalih para among mitra sedayanipun ingkang sampun biyantu awujud menapa kemawon saengga sedaya wau saged ngendhang-endhangi anggenipun Bapak Dugina sekeluarga margi putra-putrinipun ing kalenggahan dalu punika. Panjenenganipun Bapak Dugina mboten saged ngaturi piwales punapa-punapa anamung tetungo soh nyanyiwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi sekadarman panjenengan sami mangke dadosa ngamal ingkang soleh pikantuk lelintu sak muruatipun saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kajawi saking menika panjenenganipun Bapak Dugina sekeluarga anggenipun ngawontenaken pahargyan prasajan dalu punika sajanipun sampun dangu kagalih saha karancang dene dumugi tumapaking gati ing kalenggahan dalu menika mbok menawi anggenipun nampi sih karon panjenengan sami atur salam taklim saha anggenipun nyediaaken papan palenggahan tasih kirang trep saha nuju prana wonten kalih panjenengan sami mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Dugina sekeluarga tansah nyuwun kangge sang mudra pangawasmu. Selajengipun dumateng para rawuh, para tamu sedanipun, mbok menawi panjenengan sami sampun sautawis agenipun lenggahan, keparengipun Bapak Dugina sekeluarga panjenengan sami kasuwun ngambali unjukan sedhedharan ingkang sampun rinampat wonten ngarsa jengatipun sami. Dene wonten kirang langkungipun anggenipun lati para kadang kaniman sedanipun, kula ingkang pinisi matur sulih salira saem jenenganipun Bapak Dugina sekeluarga sepindah malih kula tansah nyuwunaken agunging pangapunten. Para lenggah kakung maputri ingkang satu kinurmatan. Panjenenganipun Bapak Dugina sekeluarga anggenipun mahargya putra-putrinipun ing kalenggahan dalu punika ugi kawontenaken hiburan inggih menika seni campur sari supranada ingkang mijil saking kerja karanganyar kasepuhan dening panjenenganipun Bapak Ranto ugi kairing para seniwati utawi biduan jangkep dene keparengipun Bapak Dugina sekeluarga panjenengan sami kasuwun lenggah ingkang kanthi sekeca nderek ngregengaken kang swasana tumugi sak paripurnaning pahargyan prasajan dalu puniki makaten lan semanten ingkang saged kula aturaken wonten kelenta-kelentenipun anggen kula matur inggih awit kurang seserpan sepedah malih kula tansah nyuwun kangge samudra pangaksama. Ing wasana cekap wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Matur nuwun. Panjenengan Bapak Bayan, Bapak Kadus, atur panuwun miwah mangayu bagi ambalan rawuhipun para tamu sampun kepareng katuraken dalu kalenggahan.
dalu. Nggih, wilujeng dalu Mas Petro. Dalu menika sowan malih wonten laladan ngrombo khususipun Jati Wayang. Jati Wayang. Jati Wayang. Nggih. Niki wonten dalempun Bapak Tugino Gotra Kulawangsa. Mugi kenipun kepareng badhe mantu. Mugi-mugi Gusti ngijabahi paring ijabah ora ana alangan ya Nduk ya. Nggih, amin. Amin. Coba tak sekar dandang gula. Nggih. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luput ing Allah luput pi lahe kabeh jim setan datan puron panaluhan tan ono wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atmahan tirto maling ardo tanwani praing maami tujuh duduk pan sir no donga tolak balak yeah. Sari rohayu mugi Gusti estu ngijabahi amin monggo aturke langgame yayi yen ke ring sliramu kaduh kaya rindu hatiku yen siang tansah katonan dalu datang bisa Ibu ingkang kinurmatan aturaken wilujeng dalu wilujeng lelenggahan saha wilujeng pepanggihan sesarengan kula sakonco campur sari supranada kene pun atur sekolah libur
dalu kalengkan sesarengan keluarga panjenengan Bapak Tugino Putra Kulawangsa. Piyayine sing bagus kuwi. Ya ta? Heeh. Wong kuwi bapak lurah ki kancaku. Kanca apa? Kanca ngaji. Oh, kanca ngaji. Iya. Ki Pak Lurah, monggo katuran pinarak lenggah kanthi celan sekeca. Salam hormat kula saha kanca, salam kagem ibu. Karena ingkang ngasta wonten ing kalurahan menika sing ngasta Bu Lurah. Nggih. Pak Lurah menika pendamping. Nggih, Kang Mas. Matur sembah nuwun. Iki Pak Tugino, iki sound sisteme apa iki? Kevin Audio. Nah, ngene iki. Dadi sound system iki jelas Kevin Audio. Heeh. Ndek iki aku nang Semarang. Apa? Arek nyiarke sound system nganti isin. Lah ngopo? Sound systeme lak tulisane Sony. Ngarepe kek inyu. Terus. Ayo bersama sound system New Sony.
Mati gak wani izin nganti. Nggih menika ngaturaken wilujeng dalu katur Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca nggih, Pak. Nggih, Bu. Lah jan tamune oke iki lho, Mas. Pak Tukino kok ya. Pak Tukino kok ya. Piyayine iki ya luar biasa. Iya. Karana iki ya piyayine les sastrawungan iki ya becik. Wong kabeh iki mung kari tandurane kondo. Lah iya, Mas. Mula ora mokal nek duwe gawe iki sineng kuyung para tamu semanten katae. Lelipur kagem para tamu. Yeah. Ngaturaken menapa Kang Mas? Ki slendro apa pelok? Wis didinding. Oleh slendro, karmane slendro apa piye? Ki anu, Dok, sliramu tak kon kumpliti sak bawane. Apa? Slendro dandang gula. Oh, iya, iya. Wiwitane. Wong kok wis ayu suarane becik. Jek gadis. Jek perawan. Apa enek ngaku perawan kok jam 09.00 mampir puskesmas Tangen suntik KB iki ya. Wi ngono nggo keamanan ya, Mas. Kok amanah piye? Lah iya keamanan. Oh, nggo keamanan. Iya, ngono ki ya perlu. Oh, dadi ana to KB keamanan, KB kesehatan ki ana. Dadi perawan-perawan ki entuk. Iya. Weh. Lah ngopo? KB yo ana aturane. Lah ngono nek cah mendem nyasar. Kok mendem jagani wong mendem-mendem kok kanggo yoga-yoga kuwi wae. Oh, lah iya. Ya yoga kancane dhewe isin. Masa raine ndadak tutupi kresek. Sepiro, Mas? Teko ngendi to iki? Anderek sa mau bojoku aku blas sewengi sedina sewengi tanpa katokan. Lah ngopo? Setun senenge di bojo ayu kaya ngene. Gayamu Mas, Mas sedina sewengi ra katokan. Lah terus arep apa? Ya wis karepmu wong bojo kok. Hati-hati lho Mas. Lah ngopo? Nek di pangan tikus? Ya ora. Lah dikira anake no. Heh. Kayak cindel ngono maksudmu. Iya. Oh lah sembrono iki. Emang dibayangin, kaya cindir. Oh, aku celuk ini. Sawan menyang kota gede. Ora liya ki ya. Matur nuwun ki selamat kanggo adik wedok. Nggih. Sing lagi mulih saka paran. Sapa? Ae Anavita, Ana. Mbak Anavita ki daleme mriki to? Weh, ora. Ola, terus? Iki nggone sederek Kang Mase. Oh, iya iya iya. Iki piyayine ya kondur alhamdulillah cuti, muga-muga sehat terus. Iya, Mas. Amin. Rung rom.
dadi wasis jen Pangalembono. Aja seneng-seneng entuk Pangalembono lho. Ora, Mas. Hangrung rom marang bendoro. Ya. Tia Sulestyo pijer ngincangke alis. Terus tresno sesi deman. Dadi iki ceritane iki nggambarke wong kahanane wong tresno sesi deman. Awal mulane tresno kuwi wis ngarani seneng, sesi deman iku delikan. Oh, dadi wong seneng delikan. Isinan berarti wong iki isinan, isinan ya, Mas. Isinan ya. Cara kasarane wong apa Pak? Ora. Jarane terus nangane wong isinan. Lah iya. Dadi wong kalem ya, Mas. Heeh, cara kasarane wong sing apa, Pak? Apa terus? Ora. Kalem ya, Mas. Wong isinan. Wong isinan. Oh ya, aku ya isinan. Apa meneh nek jenenge wong wis duwe bojo ki ora kena. Jenenge Trisno sesi deman ora kena. Ora kena, tiwas kloro ati. Tiwas kloro ati. Heeh. Ning ngewadene nek wis sing wis bacut nglakoni. Ya ora apa-apa. Contone. Iki. Ki. Ora no. Aku karo Riri iki critane iki ngene, Pak. Asline. Ya ngene ya, Mas. Ngene. Ngene. Lah ngopo ngene iki? Ning beda keyakinan, Pak. Kulo yakin kono gak yakin. Amboya. Ayo apa enak wong ayu entuk kaya garangan. Garangan iki lah ya. Luwe becek paten nono timbang kepisahan meringyakan selesai kewangi samudono marang kula warago ayo tak kanthi sowan karo ibu-ibu karena iki sing rawuh ibu-ibu ana mburi iki ya akeh. Iya, Mas. Nah, jadi iso mirsani bunga jroning ati yen mirsani Piyayi Putri Ayu karo Piyayi Kakung Bagus. Iya, Mas. Ibarate kaya pasangan sing datan bisa dipisahke aku karo kowe ya wong ayu. Datan ginggang sarambut. Oh,
dalu dalu oh oh bener. Dadi nek iso ngonceki isine mengambil mutiarane ki panci bener. Iya, Mas. Ning ya wong tresno ya ngono kuwi ya, Mas. Luwih becik aku mbok pateni lho, Mas, timbang pisah karo sliramu. Wong ayu kaya ngene kok dipateni apa ya ora nggo iman. Iya. Ha iki umpama dipendeme do keri kirik lho. Edan po. Setun lah enak e. Urip ana nuwun diajeng ririk. Nggih, sampun, Mas. Nggih, alhamdulillah tamune bengi iki saya bengi saya nyanyi. Oh iya iya. Mene ra taturke sik klendran iki. Gak apa-apa, Mas, wis biasa klendran. Biyen penyanyi kok gaweane klendran. Ora apa-apa. Niki ugi ngaturke wilujeng rawuh dari jajaran kepolisian sektor Tangen, ugi saking Koramil, matur nuwun. Selamat malam, Pak. Pak polisi. Pak Ahmad. Oh, Pak Ahmad. Aku kenal kok, dong. Kok ngerti, Ondo? Oh, kenal. Kok iso kenal? Itu ada namanya? Ya lumrah wong iso maca ya. Ya mbok sekolahne kae lho, Mas. Iya, dadi iso maca. Ya, sekolah lek ngragati tenanan sing pinter ya. Iya, Mas. Aja kaya kancamu sing bar nyanyi mau. Mbak Riri to. Ngapa? Sekolah rung tutuk meteng sik. Kebanggaan, Mas. Kebanggaan piye? Meteng sik ya. Kebanggaan. Niku lho Pak Lurah, lho bocah niku lho. Nakal niku. Nggih. Sik metengi sapa, Mas? Ora kowe. Iku aja ngono to. Hah? Oh lali. Ayo Dok nyanyi sik. Ya, Mas. Apa iki? Gelo wae. Gelo garap langgam. Sasarengan. Sesarengan para kanca Supranada dalu kalenggan. Monggo Bapak Ibu ingkang kinurmatan katuran pinarak lenggah kanthi colan sekeca. Tan ngantun juragane bakso sunduk. Wah, jan yo rawuh. Atunun, heeh. Monggo gelo Kang Mas. Thank you.
halo. Gane bakso iki kelangenane mung siji. Apa Mas? Nemu gedang nang isor kemul. Artinya madang mul. Pakde pentol, pakde pentol. Ki anggere nang ndi mesti kuwi kok senggakane kok. Ayo ki ndek iki langgananku. Apa yo senggakan madang mul tak tuku 10 juta ra entuk. Ya wis tak lanjut ya Mas. Ayo dirampungke. Kaya ngene. Lelakon. Ibu-ibunya
sangat cantik-cantik. Ibu cantik-cantik. Banyak ya Mas ya. Ya luar biasanya mong kakung tok. Iki bengi iki piyayi kene iki anu kok kabeh iso rawuh iso lenggah. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah disyukuri. Karena pinaringan sehat dadi iso rawuh kabeh. Amin. Ayo. Ya wis nekno tak lanjutne nekno Mas. Ya dirampungke. Kaya ngene. Yeah.
Karena menika wonten wilujengan sedaya. Ikutan sang ngalamun
temene saya duwe suwe tambah tresno karena wangi saya tambah trenyo kangen niki janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ngandhuyo Ajang ucap
Aku ra wis kandha.
aku nestoan ora bono dunyo. Man yakin memang kepranan bareng kadurung kenyataan. Mbak ya eling saya suwe saya muda yuswa aja cidra wong cidra bakal nambah dosa. Simpen ono kamarku dadi sulih saliramu tak simpen ono atiku liya waktu bakal ketemu. Sampai nuwun Pak. Kula sing matur nuwun.
Aja lali ning pungkruk nggonku ya. Monggo. Janjane kowe ne Catatan sajroning ati datan luntur.
cagak kebak tulisan warno abang tondo ilise Yeah.
Pembeli
mikir keri. Piso, amigo.
diriku selawase yang mengambiriku tapi kelimane cerita dewis pitu saikini riko wising ono spesial untuk Mas Dedeng. Thank you Mas. Ayo sahabat-sahabat preman joget kabeh. Iki yo mantan preman. Ulan lan lintang nong duwuran podo ngejai gendingan.
urip iso ngene iki. Isun wis sing percaya ambi omongan riko pengen ngumbar suara isun riko gawe loro isun wis sing percaya. Yeah.
Hasan, Anggun Video Setia, dengan pasukan Wahir Kusuma yang dari Sukotana, terima kasih. GMS di Anavitana iki. Saka Korea mule agado ya. Thank you.
Gazel buat Sook. Mas Sook, Mas Sook. Siap, siap. Selagi menangmu dewe, tak tahu
ora bisa dikuku. Iya sip. Lagi uang salah ora gelap aku salah. Suwe suwe kawan kota mong mogel mogel tak yeah.
sing yo. Jojo boleh maju sini. Thank you.
Yeah.